Oh. Engko dindang drutne. Iya. Dijaipone. Nggih, mumpa sing jaipong sih nom. Sik nom. Nah, iki kancaku ki nom-nom kabeh kok mancek. lah nggih to. Wah, iki sik. Kon jenengan umure rata-rata 25. Nah, niku rata-rata 25. Malah sing tlentem iki 23. Sing nyelentem. Ah, belum sih 23. 23. Bunang penerusnya sih 19. Sing putih. Sing Sing rambutnya dawa. dawa niku. Itu 19 tahun. Mosok 19 tahun. Wow, piye ora percaya kowe ya mung kacake wong ireng ngono wae. Yen kula mboten percaya to. Oh niku sih. Mosok 19 tahun kok kaya 91 tahun. Lah, wih no. Apa uripe kebrangas ya? Gak iso. Dadi kakean pikiran lho. ketake kok iya. Iya, ayo. Sampun, Mas. Nah, nggih. Mbak Tias. Kalih Mbak sinten niki? Niki Mbak Nada. Oh, Nada. nah, Nada napa? Nada Nadi? Nada Citra. Oh, Nada Nada Citra. Nggih. tembang menika wau ngeten Mas. Ucap Pripun, Macange? katur dumateng Bapak Mulya Husada saking Desa Ketro. Monggo pinarak minggah nyumbang lelagon, Pak. Nah, niki Pak Mulyana panjenengan aturi minggah panggung. Oh, ngaten. Niki wonten dawuh. Pak Mulya. Bapak Mulya Husada Pak Mulya Husada kapure. saking Ketro. Nggih, kapure. Monggo-monggo Pak Mulya Husada katuran minggah dateng pepanggungan sareng-sareng nembang kalian kanca-kanca seniwati. Monggo Pak Mulya Husada bebele sawetawis kepareng jengkar saking palenggahan tumuju wonten ing pepanggungan. Monggo Bapak katuran minggah panggung ingkang nampi pakurmatan Bapak Mulya Husada. Monggo Rama. Monggo Rama. Hei, lujeng dalu Bapak. Lujeng dalu, Macang. Nggih. Terus endi kabaripun? Alhamdulillah sehat niku. Nggih. Jenengan pripun nggih? Alhamdulillah dipun paringi sehat lahir batin. Amin. Nggih menika ingkang kelantu-antu kok, Pak. Menika lho Pak wonten pamundutan panjenengan badhe nyumbang lagu ngaten dawuhipun. Monggo Bapak ngersakaken lagu menapa? Nggih, biasane nika versinipun Niken Salindri niki anu mawon. Nggih. Napa ninggal katresnan, Mas. Oh, ninggal katresnan. Nggih. Versinipun Niken Salindri. Nggih. Nggih, Pak Mul. Sing genten sing lanang. Monggo. Niki kiambakan tawi dipun rencangi Nah, iki warangana. kabeh jenengan milih, Pak. Sinten, Pak? Nggih. Enten niki ngenten niki Pak. Monggo jenengan milih. Apa, Mbak? Mbak Tari napa Mbak Tias napa Mbak Rina napa Mbak sapa Nduk? Mbak Pela Bela. terus Janipun Abdole temanten kekalih iki nggih minggah pepanggungan. oh ngaten. Nggih Mas Hadi kalih genduk. panjenengan dawuh Pak minggah mriki Pak. Saged nyanyi nggih Pak? Ayo, Nduk. Nah, Nyanti Mas Hadi nih, Pak. monggo Mas Hadi. Mas Hadi kula enteni minggah panggung monggo nyanyi pripun Pak Mul? Mas Manten sekalian Mbak Manten. Aduh. Mbok bilih menika nembe Oh, anu limbukan kiambak, Pak. Nggih. Iya. Mboten niki Mas Manten kalian Mbak Manten kan mboten nenten mriki mbok bilih limbukan kiambak wonten lebat. Aduh. Wong Kalih kan Pak Mul. Menika wau pami anu mboten napa-napa wong pun disai kok. Oh, nggih. Pun disai sedaya nika alhamdulillah.
Nggih. Pun. Monggo. Nggih sakniki Pak Mul monggo ngerjaken lagu napa? Ninggalkan tresnan niki wau Ninggalkan bersahabat tresnan. nggih. Nggih. Kalih genduk Rina. Nggih, niki santripun wilujeng dalu Pak Mul. Nggih, wilujeng dalu, Mbak Rina. Wilujeng dalu Mbak Limbu. Ha inggih wilujeng dalu wah. Lewal kaya sutra. Lah Hai, Ciraos, Nggih. nggih. Nggih campur-campur ngoten iya. nggih. Kadang nggih halus, kadang nggih kasar. Nggih. Nggih. Nggih mboten napa-napa wong. Pancen watake wong niku dhewe-dhewe. Napa to Pak Pak? Mul. Napa to Pak? Jenengan iki wau kok ngasta yoga to? Niki Nggih mbok yo ditilar teng griya. Mboten usah dibeto. nggih, sak manten niku kok nggih enten nyawane lho kula nggon. Pak iki nyepelekke. Lah wis gawe jenengan kok. Lah nggih lho ndamel jenengan lho. Heeh. Lah mbiyen gaene triyo peteng-peteng dadi Oh malah ngoten. petengan lek. Oh, dadi ra niat. Ora niat mulake. Mboten tek niat ngono. Nggih, mboten tak sengaja ngoten bae kok dadi nggih. sakmono. Oh alah. Niki Dedek, Madang mul. lenggah wonten tengah mriki Dedek nggih. Yo nak kino. Iki lek pomo dicondrono piye aku nih? Aku lho. Dicondro, condro ndok. Yo sini sayangku. Pripun, Mbak? Namine sinten? Farel. Farel nggih. Ya Allah, Mumpun Farel. sekolah napa dereng? Sampun. Sampun. Paut. Rin. Sampun paut Rin. dalem. Farel ku lha dalan sepur. Oh Farel. Lah prometet ngono kuwi. Niku ril. Oh, itu toh. Dalan sepul ki ril kok. Lah ku mang sapa? Farel. Oh, Farel. Farel nggih. Heeh. Sekolahe PAUD. PAUD, Oh Bu, nggih. Mbak. Nggih. Nek susune napa? Susu. Jantung kok. Jantung. Mboten. Oh, alah. Napa enten susu gantung iki? Iki ngedot kaya sapi susu gantung. Pak Mule. Susu cap nona. Susu coklat iki lho, coklat, susu coklat. Susu tap nona. Ajeng napa? Ajeng napa-napa. Ajeng nggih, maringi pun. susu jenengan. Lah Mimi apa piye Nene? Mboten lho, Pak, ngono Pak. Loh, Aku kan nyuwun lah kan Dede. Aja mbok jojokne aku. Alah, monggo lho, Pak. Alah, wis ora sah. Nang ngono lho, Pak. Kene lho. Aku kan nyuwun adik. Kok lah nyuwun adik ya mesakne kowe. Bocah diopeni saben dina kei susu, kei makmur ora gedhe-gedhe. Karepmu ki piye to jane ngono? Angel tre. Iki galak eram ta iki. Lah tre yo galak lek. Tak ngono to, Pak. Wis Modele ngono to, Pak. galak. Sudah brus-brus ngono lho, Pak. Lah. Ora iso aku jan-jan. Sing dibres-bres ki apane? Lagune. Oh, lagune. Lagune. Ayo, Jo. Ya. Penak. Penak ora Ya lumayan lah. Rene, Napa lho kono lho? Rene Kok ketoke le iki? dikandani mamah ki kok. Wah, Wong ngene iki. mamah, Piye to jarene nyun adik? mamah, Maman. Heeh, mamah. Maman. Nih, maman piye to? aku ya minta dipoto no, Wes. Lho, piye to iki? Piye to? Sing mas ki kono lho. Foto sing nang mburi wingi kae ora dadi lho. Perkarane iki kowe sing dadi aku dirimu mboten enten no. Ora ketok wingi Ora ketok dipoto. iki wae. Foto malah. yo. Anu wantang ngono ta? Oh iso. Ketok gleli. Lagi-lagi Mas, lagi Mas. Pak mriki to, Pak. Mriki lho, Oh, Pak. ora lah untuk. Foto keluarga. Iya. Foto keluarga. Bingung karepe dhewe. Kelmen to. Bocah. Kowe kok tak junjung tak. Iso. Menang. Nggih. Ayo. Pun, Wes. Anteng lo ya. nggih. Juga to anteng ini. Iya, semangat tenan. Tenan. Duet toko adodoan nonton kaya wong jotakan to jenengan niku. Ya cedak-cedakan nonton lho, duet sing mesra. Nah, ngono lho. Yo.
Engko ndak ngipi bingung ya. Nek terus aku mesa. Hah? Mesa. Masang? Mesa. Mesang. Heeh, bocah. Mesra. Bocah iki nek sak sembarang iki kurang wis ngene iki lho. Dijak ngomong ki ora tau krungu. Oh, aku ngomong apa? Angel to. Angel ora usah digarap to, Pak. Lah ora napa bayaran ora digarap gitu Lah jadi. angel ora usah digarap. Ditoko wae. Ya ora dadi. Yo. Nggih, Nggih. gojekan. Mugi Terima kasih sehat Pak Pak Mul. Mul nggih. Nggih. Panjang yuswa, lancar rezekinipun nggih. Dede, saliman dulu ya. Lajeng Terima tak pundi kok kasih. saliman nggih. Kok dadak saliman aja tak pundi. Hah? Kok dadak saliman. Ya aku duduk situ. Muga arep lungguh dadak salaman. Enggak, Mbak. Iki Kaya malah tak bodoh. goleke kanca. Karo Mbak Tias. Nah. Wong loro Mbak Rina karo Mbak Tias. Caping gunung. Wah. Yo, coba kaya ngopo. Wah. Nah, tak kan milih iki sik. Wes. Sesideman apa caping gunung sik? Yo. Napa? Capek gunung. Wah, perasaan ra penak iki. Aduh. Nyapa lho? Kok Ugi wau tasih diutang 100 lho kalih Pak Bibit wau ngersakaken kedanan. Ugi Oh iya. saking Karangkates. Karang Taruna wau. Nggih, Wah. pemuda. Dite wis mlebu ora diaturke lagune ndak gelong. iya no. Lah nggih. Napa lagune wau napa? Kedanan kalian Karangkates. Ya. Oh, Jih, Pak, matur nuwun nggih, Pak. Beh, Ngapunten. niku damel sinten lho anu Yo, Mas? kanggo aku to. Beh. Ah damel adike. Pak, ngapunten. Teh enten. Datang gremis. Jahe enten. Oh, nggih pun. Jarnya apa? Aku tak kotok. Ukur takoke kok iso. Dede. Dede. Dalam. Jangan makan banyak-banyak. Enggak, aku enggak makan banyak kok. Aku makanku nasi sama lontong. Maksudku ki nek mak mau akeh, Oh. perute ndak muat. Oh, gitu ya. Iya, nanti kalau nelek gimana? Ya malah nanti dilap. Wong menungso kok nelek. Kak, Berarti kowe gak nelek. karang kates ya. Caping Gunung Rumiyin. Oh, jadi ini karang kates yo mau. Lah mengki terus Pucet, dilajengaken Caping gunung, Karangkates. caping gunung. Ya. Nggih. Nggih. Caping gunung Caping langkung gunung saya. rumiyin. Ha. Coba kaya apa? Ora ceklek rugi no. Pilih Mbak Ese apa adike? Mbak E sepundi? Iya. Niki Mbak E. Lah Niki kene ada ketok tuwa jenengan. asem. Asem. Asep kecut. Mangkane kagunganipun moto menika melek, Mas. Mumpun nih. Wis ta? Kok kaya merem ngono. Oh, nyat sipit keturunan Cina kok. Cina kok ireng. Ah, lah wong Cina nang nggon selepan kobong. Dek, Sing iki sik. Biasane lemu ngene iki, wah wis ora Nggih. ora enek petingane kok. Oh, iso ora nek pedingane iki lho. Ndak keturun ngono lho. Ngece. Ah lemu ngene iki kwekep ngentut. Sayang ngangop. Nek ngentut ngono iki berarti iki malah mengeluarkan zat-zat yang tidak baik gitu. Iso dadi diet loh, Mas. Iso dadi diet jenengan iso dadi diet. Lah terus? Kancane sing remuk. Lha kowe iki ngentut ora muni macus gondone ra ukur kok. Ya anggapan vitamin ngono lho. Iso. Vitamin. Ayo nyaman mengi. Sing muni sapa? Ya sing muni mriku kok. Mbak Tias. Aku sing Nggih, jeneng. nggih. Hingga ucek tak jaluk tak kei PR. Nah, kae. Sekolah to nih. Sekolah Kayak ana IPR. bathukmu. Bawa neng sing bawa kae buta terong kae. Nah. Suarane buta terong. Ling imlis. Nah. Neng karo bawa engko wis kowe sik Mbak Tias. Nggih. Alah. Kudu iso ngasih ra iso mulih ra nggo ndas, Mbok. Ganti ndas truk no. Nabrak kowe kuwi. Ya ngalih no. Wong dalane ya ombo kok. Aja nyawang ngono kuwi ta. Lha wong tak jenggleng lho, ora etok nyawang ki lho. Lho, Engko nyawang kaya ngono. luput. Ora. Wong sawang wis luput kok ora nyawang. Gemes mentolong ngemut ta. Sepinten Mas? Mas Sepene. kapsul.
Suwene. Saben bengi nyawang Jengling Mbak Tias kowe teko apa Ratit? Nggih kirangan mengke. Ya. sirmu kok pinggir kok ngarep apa kok mburi Kok ngarepe, kok ngarepe. kok ngarep Ah. oke Ngarep. Ke Ko kok Beda, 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 krasa ora? kok ora tegur nyawek kaya rasane nyawek saiki ngono. Heh. Apa ana mau diceklek kok nyawek ngono? Rasane iki udah tegur lamat-lamat ngono lho maksudku ki. Ya Ora ngomong tek ora temen. krasa ngono kok kaya nyawik. Nyawek ora nyawi. Bisa padha wae kon kuwi ngono. Ya beda. Kae ngenten. yen Dipaske Ya. sik dipaske. Iya ya. Kok ngendi? Endi kae? Iringane, iringan. Yen memaca. Rada mendek sithik. Nah, Jahe kalau jahe ne. Mas. Ya dimik sik. Aku mau guyon nih, Mas. Dimik sik. Aku mau guyon nih. Diparingi tenanan to. Nah, iki lho. Yo Dan jan. jahe, Mas. Ketoke gulane ora tak campur to, Mas. Dimimik Gak, dimimik gak, kan Dek Yas. Ndang to lah kena gulane ora tak Dimimik, Dek. campur lho, Lah mau Mas. ngudeke nggo driji ngene kok. Lah Kan Mas tak yo ora terus- nggawa ora Nek ora terus ke banyol aku mesakne. Nya. Ki panas kok. Lha nyapa? Panas kok. Ora. Adem kok rasane ta. Panas kok. Mosok panas. Panas. Mosok panas. Panas terus kancane diraupi ora rumangsane. Lah Ngono. utekno. Gisi wi mau. Iki mau ya aku bar kamburi ya. Ora apalah. Lagi tuntun ngene kaya arep ngawin ke asul. Jagret. Dipasne. Lo tak mendek sithik, mendek dipasne. Iso. Ping telu. Ngapa krasa ora kok malah? Apa? lah ping telu ora apa-apa ngono lho. Keri. Lho. Wah, mung keri. Kene cawik, kene keri. Jawabe kan beda. Wis Beda. rasane dhewe. Ya wis dinikmati ae. Ini tomporan apa enek iki? Yo sing lemu. Sing lemu. Sing ayu. Tak Tak kudange. gak ora tak Gak kudang tau. sakmono dikudangi sepira. Kembang wae watan gunung Kok sik tombo gentenan to. Aku siji wae luput kok mbok kon bareng ki lho. Nyapa Gantian rasa dikempit. Adil. lah kono keping telu aku gur ping pisan tok kok Lah, ngono kuwi oke. jenenge ya ora adil Wong ya kingko lagi arep tak ping telu, malah gue mbok kempit aku ya ora polah.
Ya ora apa-apa kok iso. Gak apa-apa. Ya begini. Harus atret kok kaya ngono. Man. Urung. Urung toh. Urung. Ngaro Mbak ojo guyu ae to, Mbak. Kok guyu nguyah kowe kok. Nah, iki mau dijajar toko mainan ngono, akeh sing peminatnya. Alah jare sapa Mbak malah ora enak sing. Masa? Blas. Yo, Iki digendong diuncalne kali iki ngono mang. Ora enak sing jiko paling. Sia-sia. Dikira iki apa iki batang apa ya. Batang apa wong. Paceta. Kok kur kare angin ngono suwi-suwi iso. Yo suwe-suwe megap-megap apa. Kowe yo ngajak perang kaya ngono lho. Lah jenenge Perang ngene lho. piye to? Mak blas ngene tangkis, munyar terus aku mades ngono. Lah aku mau jongkongke. Sepenting kan perang. Oh iso, perang apa enek aturane, penting lak menang karo kalah kok. Yo ora perang kon toprakan. Lah iki kudu toprakan kok. Oh iya ya. Sik kathokku mlotrok. Delok jale Mas. Jale apa? Tau njokne. Wis tau joke dhewe. Piye to? Wis tau joke dhewe udah penasaran. Mas, kita berdua itu gemati loh kalau sampean. Nggih gemati. Nek katok loro ya diunjukke. Mumpun ora sida mlotrok. Sik to, tapi sampean ki mau kaya anu to Mas. Apa? Kok kaya gobyos ngono saja apa ganti anu sik klambi ngono lho sing rada apik. Apa iki, Bang? Ganti apa to lho? Iki kok ambune ra mambune kok oli wi sampean ki jane ki Mau bar bar bengkelke mau kuwi bar bengkelke. Terus Mogok iki mbok copot tiar mbok kepake. ganti busana. Iya, ganti baju. Kowe iso kena hukum lho engko. Pencabulan di bawah umur lho engko. Wong ora dikapak-kapake kok Lah pencabulan. mudani ngene iki lho. Ya ora apa-apa wong saiki paling ya ora ning apa-apane kok. Weh nyepelekne rene apa-apane kepiye kowe ora ngerti kok. Aja mbok sawang casinge. Lah terus? Isine lho. Isine ndelok jale isine kok apa? Kaya Maitisel. Mau kalah karo Mbah Dalang no. Maitisel. Sik, Ora Maitisen. Maitisel. barina iki anu celana suwale wi. Celananya ya, celananya dicopot dulu. Mah. Kau. Cah cilik Karo kudu klambi ukur manut. kuwi-kuwi ya salin to. Salin to. Salin cah ganteng. Mau liwat dalan kok. Ah, salin. Sayangku kan. Engko ke sekolah ya cah ganteng. Nggih, macange nggih. Pakai pempes dulu. Wis siang to. Anu bobo pakai pempes dulu ya. Iya nek kantoko coba copot. Aku gak rangkepan lho gak aku. Manut no. Weh, ngagem pempes barang. Gantenge. Anake sapa iki? Anake Pak Muci. Duh. Jan. Jan. Bocah kaya ulek-ulek. Kayak bubuk manis. Nggih. Biar ndak ngompol. Pun Bu. Mimik cucu ya. Pinternya. Nang nung. Kan iyam ibuke ya. Iyam sih, iyam. Mboten pempesan no iyam lho. Mau pempesan no iyam lho. Kok satu gak kepoyo. Ya kampun lagi tinggoni pempes kok Lah iyam. biasane nek ngono kae kok ora betah ngono kae. Ora iyam. Ora Nanti saya. kok harus lah adem mau. Sumuk ning adem aku. Bisa apa ora? Iso santai lho ah. Wis.
Heeh, kok ibu ngono. Terus anu ki kene ketheke. dibenekke. Wah, benekke dhewe. Manut karo mamah ki manut. Pun kersane pripun? Niki pun ngenten iki. Yo elek, mosok pesan kayak Pempes kok gawe hem ki piye to? Lah terus piye? bocah kaya ngopo kuwi. Pripun Bu niki anu dikapakne Bu, kira-kira dikapakne iki ke bocah kaya ngene iki, Bu? Dimii. Kok saja dimii lho rumangsane. Lah terus dikapake. Heeh, gantine, heeh gawe kethu kan dingin, biar ndak dingin. Heeh, Dik Tias, heeh diketoni. Biar ndak dingin. Ya. Bocah kok didandani angel ram. Seto. Iki jare ukuran ndase sampean pudu. Ora kowe iki anak-anak ora. Nganggone kethu sak-sake ae. Lah kesusu wae. Dadane anak yo sing alus, sing kalem. Wah, mosok kethu kae yo mata tutupi. Kusik. Mbak, iki sing nggo kono wae. Lah kono wae sahabate, aku rasa nguyuh. Lah sing nggo pepes aku sing keblet kono. Ora apa-apa aku mau yo gawe kok. Meneng kok. Wis. Kene susu, Mbak. Heeh, ndang susu. Wis, terus ki piye? Yo terus nih bacotke. Wo ngono. Yo caping gununge mau, Ndang. Natyan. Mosok cah sekolah kok nggih pempes. Wes iki wis pol. Wis. Ayo. Lah kena dilerekne. Seto. Kuwi kok iso kaya ngono to kuwi. Oh ya pempes. Wong karo dawa pempes iso ngene ya. Kok iso kaya nggo buntut ngono rumangsaku. Ayo. Ya ndang ta terus nih bawane ki mau lho. Yo, Mbak. Mbak Rin. Heh, Mbak Rin ayo. Ya ora ana ta kono lho. Cah cilik iki piye? Jenenge bakul pelembungan. Yo. Aku lek ngono kuwi, masuk rono lho. Ayo, Ndang. Panas udan Kita kapake. panas udan Aling-aling. udan panas aling-aling Kon ganong. Wis. gunung Nah, iki. Ngriok. Yo ngriok ndang. Jenengan no. Lho nyapa aku? Yo sing wedok. Lanang sik no. Pas kayak Mbak Rina aku jadi lenang ya. tenanan lo ya. Ya pinter Ono brui senengane. Ora ketok. Ya rono rada rono jembar kae.
iso malah nglempang ngono ki lho. Elek rek oke cilik elek, segede. Nyapa kok sing gedhe? Ya gede, sing cilik elek kok. Cilik elek kok. Gede, ngriok. Nyapa rek cah cilik rek ngongkon wong gedhe. Lho, ngongkone piye gentian? Ya ora. Ayo. Yo. Ayo, ngriok. Ada blongak-blong apa lho? Nah, Oke. kita cepat. Anggo kipra. Kene wes. Ganti apa nang kono? Hei. Piye to iki? Neng kene nggone kok iso nguyuh. Ndak boleh kayak gitu. Ndak oleh ngono kuwi. No. Sabar. Nah, mangan kok dibuka sik iki lho. Kurang koprol lagi mau. Wes. Hop, stop. Natian wadon sarta lana. Mboten ngerti, pangapunten. Inungane banyu bening. Ya. Jaman ngono kok ya kata-katane ngono ya. Piye to? Sampeyan lali ya engko lali kata-katane kuwi caping guna. Iya. Ning kono tiwas kadung ditampani kok. Ayo, sing gedhi sik. Senengamu kok sing gedhi. Aku wis seneng sing gedhi kok. Lah iya menak sing gedhi iya. Penak gede dadi bojo gedhe iki penake ra ukur. Ya Ora ora, sak tuku kasur, ora sak tuku bantal. Ya ora ya kamu lo semeter kotor. Jadi kan ndak terasa mentul-mentul gitu. Ya iya. Iya nanti dintulkan Iya, sendiri ya. Nanti cot-cotan gitu ya. Sampun cabe gunung komplit. Caping gunung wis jan Jenggleng, nggih. luar biasa. Biasa di luar. Biasa di luar memang betul. Nggih. Dik mau sik ana apa, Mas? Kedanan Aduh. saking Pak Bibit. Niki kedanan sing pripun Pak Bibit? Kedanan seragenan nika napa sing pundi? Sapa sing ora kedanan? Sini niku. Oh niku. Mbak pilih Mbak Waranggono enten nggih. Mbak Utari. Mbak Nada. Mbak Pari karo Mbak Nada. Nggih, monggo. Kedua-duanya monggo Mbak Jumeneng. Nggih, ugi wau Karang Kates kalau wau saking Karang Taruna. Nah, Mbak Untari, Mbak Nada, monggo katuran jumeneng. Serengan Cakra Manggala. Cakra Manggala. Nggih. Pentingane Mas Slendro Songo. Nung nong. Sampun. Karang Kates. Mbak Utari, satu lagi Mbak. Nggih, Karo Mbak Nada. Nggih, Nada Lestari. kedanan iki wau nggih. Heeh. Gale Pak Bibit tesih nenggani enten mriku. Oh, nggih no. Sinau Pisos nggih. Mbok menawa nek sok ben-ben timbali. Ya Nggih, ta? mugi-mugi. Nggih Pak Bibit nggih. Nggih. Jan piyayine Iya. gagah gedhe dhuwur. Ayo. Gedhe ku sampean ya ngono kuwi lho. Lho, sampean iki arep gedhe to? Gedhe ku sampean. Oh, Heeh. Ben. Iso Neng ya? neng akhirat. Ning awake dhewe kita ora ketemu. Ora ya. Ora, aku nang surga kowe neraka kita. Mosok iya. Ora kuwi. Enggak. Oh iya. Kedanan nggih, katur monggo. Cakra Manggala. Coba pargene. Sing ngendang kaya itu dolanan malan. Pargene Bu. Lah ya pargo iku kudune bareng-bareng kok. Masa sing pargo aku dhewe. Aku gumun karo sampean. Gumun e? Kaya uler ngono ya. Ular kok mlebu nang jarikmu. Ih, ulernya lucu. Ayo, garap pargo.
Pargo ya wong telu ya. Ya oke. Wong telu pargo ae. Tak re. Ya gah. Gah wis gah. Wegah. Gah. Mulya ae arep gah. Aja lek. Lek Jumati adoh ram to ya anu. Iki penyaron daerah kulonan kono iki. Lek Jumati wah saiki tambah ganteng, sukses. Ijek main bae ora ya. Sampean kok ya apal men piantun mriki. Apul kae asline cak Jawa Tengah, Kiai Jawa Tengah kae, heeh. Hijrah mrene. Tawangmangu. Nek kono ora kepayon dadi pindah rene. Brijing dalu Bapak. Nggih, wilujeng dalu bujange. Kadoisipun jenengan sehat segar bugar. Alhamdulillah nggih. Pantas sebagai pemimpin, sehatnya di depan, semangatnya juga luar biasa. Nggih, matur nuwun. Janjing napa wayangan melih, Pak? Sing jingpon niki. Jenengan nek wayangan aku seneng nek dalane aku ngono kuwi. Ki lakoni sing aneh-aneh, seneng aku. Nggih. Matur nuwun bujange niki diparingi wekdal nggih. Nggih. Niki pun dangu nggih mboten panggih. Lah niki jam 1 kurang 10. Oh, mboten perlu mikir jam. Ampun jam Mboten setunggal, perlu Pak. mikir jam. Niki sampai ke situ jam 7 mboten napa. Nggih. Monggo ngersake napa? Napa Mbah Lurah? Lah nggih ku bingung niki kula niki bingung. Nggih, monggo, Niki Mbak. aset lho masalahe. Napa aset napa? Aset niki. Aset negara. Negara ngendi? Negara yang belum punya wilayah. Niki aset. Ini kan penghasil rupiah nih. Matur nuwun, Mbah. Nah. Matur nuwun. Nah, ayo. Niki mengke kan ngeten, penghasil rupiah. Dadi niki bose kan kula. Nggih. Bagi hasil. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nggih matur nuwun. Lah lek ning ngubur ampine perlu napa mengke kalih niki. Ngaten-ngaten. Dadi niki aset mengke oleh pira engko didom. Nggih. Oh, jeh. Nah. Matur nuwun. Wah, iki cara kasar iki Mbah Lurah ngelok aku tuyul. Ya kok iso nampa ya? Ya cerdas ya Pak Lurah. Cerdas rekane. Jelas iki. Nggih, mengke bagi Bagi hasil nggih. Nggih. Nek enten perlu napa-napa mengke kalih mama-mamane niku nggih. Nggih, biasane iki. Biasane kan ngoten. Biasane tuyul kira mudeng duit. Mangan ya ora, paling ya gur mentil. Kulino mesti. Oh, dadi tahu wi. Tuyul goblok. Nggih, matur nuwun niki nderek mari bagi hajatipun Pak Muji. Nggih ya. Nek kula nek gamelan niku iki yo apalan, tapi niku nggih mesakne Mas Ucek. Oke. Terus niki ibu-ibu niki mengke tak kon joget mawon jenengan joget. Nggih. Niki tak goneng gone Apa de? brangetan. Pol, Oh. pol etan dhewe. Pol etan ki ambak. Nggih. Napa? Banyuwangen. Nggih. Gelang alit mawon Mas. Oh, gelang alit, ali-ali berarti. Nah, gelang alit mawon mengke to nek mlebune kurang pas mungkin sampeyan benakne ya. Nggih. Kula mboten saged ngepaske. Kan yang kan ngepaske Mbak Tias niki yang mboten nate ngepaske. Lah, mesakne ku vokale leren aku tak ijen ya aku. Oh, Jik. Tapi nek jenengan mengke dilebokne tayub napa brangetan tulen nggih monggo niku tolahe piye wis manut mawon. Siap-siap nggih. Nggih. Monggo digawe brangetane tuwan dhewe. Punten nggih, niki Pripun? pengendangnya mboten asli Banyuwangen. Nggih. Nah, kan asli Karanganyaran. Dadi Oh. rada bingung ini mesake niki kok. Jenengan Karanganyar, Mbah? Kula Karanganyar, Mbah. Nggih. Kali mojo gedang. Nggih, saderenge Mojogedang. Oh, Kula nggih. sak ngandhape Tawangmangu. Oh nggih. Nggih. Kula mojo gedang. Oh, jenengan Mojogedang? Nggih. Asli Mojogedang to? Iya. Mojogedange pundi jenengan? Gebang. Weh, Gebang. Lah niku Camojo Rata sing Eh, sing ngendang iya, niku, iya. nggih. Kulon pabrik sepatu Gebang. Oh, ngaten, Mojo Gedang, nggih. nggih. Lah kok antun mriki niku napa ngetutke babar ngoten? Boro. Weh, Nggih. nggih, Nggih. Mbah. Nggih. Nggih. Ngodinonga sehat, Amin, amin, amin. lancar, Nggih, nggih. nggih. Lancar rezekine Nggih, ya, matur nuwun. Mas. Nggih, Mbah. Aja lali dum-dum lho ya. Oh, siap-siap, Mbah. Nggih, Mengki tenan. kula donga Nggih, mawon, nggih. didum tenan nggih. Didum napa nih? Donga. Loh, Nggih, matur suwun nggih, nggih, nggih. Nggih, Sun, Pak. Mbah Lurah dawane ra biayi. Iya, nah aku bingung lah aku. Golek ning endi ngono. Nggih. Matur suwun. Nggih, Bujang, Mbah nuwun nggih. berkahipun, Nggih, Pak. nggih. Mugi-mugi Ades, lancar sedaya nggih. Amin, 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 Mbah. Monggo Amin, nggih. nggih. Niki Tak ya.
Sembah nuwun Mbak Lurah. Iya. Piye Mas Ucek? Ampun pikantuk berkah king Pak Lurah to? Sampun, Wah, sampun. suarane ya Nggih. hebat. Elok, elok. Suarane mening. Nggih. Ning jane asline ya ora piyayi kono. Ya mung tau ngerti kono ngono wae. Nggih mbok bilih menika ngoten. Nggih. Nah. Tembang kangen Mas Ucek? Nggih. Niki Nah. wau sing kalih niku wau dereng nyanyi kok. Lah iki no diaturi jemeneng no. Lah sing senggak wi mau sapa lho? Eh? Sing senggak wi mau sapa? Sapa wau? Lah, Bu. Jenengan to? Sapa? Ora Ora kok. kok. Lah iya. Ya saiki nyanyi tembang kangen nggih. Nggih, pripun? Ayo jemeneng kono to siji neh. Nggih, Mau apa sing urung? sesideman. Nah. Oke, wau enten WA sing monitor Juve Multimedia. Ya. Kan kageraken lumantar live streaming. Nah. Nggih, saking Pak Waris Surabaya Ya. masakan gubuk asmara. Oh Gubuk ngono. asmara. Bos Tarno Tania Jaya, Pak Enanda, paugi ngersakaken gubuk asmara. Ya. Iki sing monitor live streaming Juve Juve Production. multimedia. Multimedia. Live streaming lho Multimedia. Mas iki. Nah, iki diaturke engko wancine apa ku mau? Gubuk asmara. Nggih. Nah. Saiki gubuk asmara men diaturke. Oh, ngaten. Slendro to, slendro. Slendro. Nggih niku Nah. slendro. Neng nong ya larase mangsaku ngono. Moci. Neng nong Moji karo Cimo kok padha ya. kandhane kang kembang kadung